Jaman rumiyin wonten satunggaling raja ingkang asmanipun Raja Munding Wangi. Sang Prabu kagungan permaisuri asmanipun Ratu Dewi Kartika. Pasangan raja lan ratu sakniki duwe anak wadon jenenge Dewi Srengenge. Senadyan Raja Munding Wangi sampun kagungan putri ingkang ayu banget, Sang Prabu kepengin gadah putra kangge nggantosaken satunggal dintenipun. Rama, kenapa nggak tansah semerep? Aku pengen dua anak lanang. Kami gue kan sudah anak wadon, cuma ayu kan. Tapi aku orang jadi harusnya aku pengen sedikit. Bapak, ibu, anak apa kak rame-rame kene? Satu mana apa dek? Sawise krungu omongane, Dewi Mutiara nduweni niat ala arep mateni Ratu Dewi Kartika, supaya Dewi Mutiara bisa rabi karo Raja Munding Wangi lan ganti kalungguhane Ratu Dewi Kartika. Kepiye lek aku kowe racun kanggo Dewi Kartika supaya aku bisa rabi karo Sang Prabu. Anak apa kowe ngintip kene? Anu. Lah kowe dhewe anu, boten Prabu. Ya wis, kewekno banyu ngombe kanggo Dewi Kartika. Nggih Prabu. Ini kesempatanku kanggo ngracuni Dewi Mutiara supaya bisa mati aku rabi karo Kartika. Pirang-pirang taun sabanjure Dewi Mutiara lan Raja Munding Wangi rabi lan dikaruniai putra kang asma Pangeran Andika. Taruh Pagung Nedya putra temanten Sarimbit samya kandhek. Kekalihipun samya pagut tingal winastan catur netra. Catur papat netra mripat padha sakala hamung sakedheping netra. Nedya kumlawe astane samya bebalangan bantal ingkang winastan godhang kasih. Amarga Dewi Mutiara kepengin Pangeran Andika dadi sesulihe Raja Munding Wangi, Dewi Mutiara duwe niat supaya Dewi Srengenge lara ben dibuang metu saka kraton lan anake ora ana saingan kanggo dadi pengganti bojone. Aku akan kowe menyambutkan berita dari kono kailan kondo menyambut supaya biasanya ketutup bisul. Kamu ratu, karena nanging. Iya ratu.
Mbah. Nggih, aku ngerti tujuanmu teko mrene. Nanging aku durung iso ngomong. Kowe dukun paling gede sing dikongkon Dewi Mutiara dinggo gawe Dewi Srengenge kodhok ta? Iya, Nggih pun gek nang digawe. oke, tunggu dan Dewi Srengenge tangi turu dino iki. Nggih, Mbah. Kenapa anakku? Kalau mboten ngantos Bapak. Yen ngono Bapak langsung ngongkon pengawal nyelok tabib Malaysia gila bali kowe. Tinggal kira buat berapa? Soal tolong buat balakno kon dino marekake penyakit itu dulu. Bisa. Nuwun, monggo. Kula bakal nyembuhake penyakitnya Dewi Srengenge. Kula mboten saged nyembuhake penyakitnya Dewi Srengenge. Iya, Bare, kok kamu pun mboten usah sedih niki tesih wonten tabib saking Arab kali India niki mengke wonten tabib India badhe mriki. Pun nggih. Kula nuwun, monggo. Aca, kula mboten saged tambani Dewi Srengenge. Kula pamit riyen nggih. Wis nggih, wis yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini penyakit apa itu keatas banget di sini. Gusti, kalau bapak sakit jabaraken di sini mungkin. Oh, kumpul atas gitu. Sawise ngerti yen penyakite ora bisa ditambani, Dewi Mutiara dawuh marang Raja Munding Wangi supaya ngusir Dewi Srengenge. Akhire Dewi Srengenge ninggalake kraton. Seminggu Dewi Srengenge mlaku-mlaku nganti ketemu segara sing bening. Banjur Dewi Srengenge nyoba nyemplungake sikile lan sawise nyelupake bisul ing sikile dadi resik lan ora ana bekase. Lagi mau iki wis tak video urung sama. Nuwun, monggo. Iya, sareng. Manggon. Niki latih ulun jenengan. Ayo mas aku sing jadi peran utama ke kata-kata. Ngono sae.